Cahaya Satria. So yo. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Tindak pasar Mas. Kadingaren tindak wae boten numpak taksi. Jerekan nopo ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencangi. Justice Aplanjane kata rodo kawotan yen urun enggal-enggal mencangi tekan oma mangke kula omahe topil wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Mas sampeyan ampun kucinggo kula rondo angen ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting. Ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting Josumalang yo ben rondo dijamin kempling. Kempling tenan to piye? Cahaya Satria AS Enterprise Multimedia. Tindak pundi Dik Monica badhe tindak pundi? tindak pasar Kadingaren tindak wae boten numpak taksi. Dewekan nopo ora wedi timbang nganggur kula purut ngrencangi. Leresan Mas alias kebetulan Aplanjane kata rodo kawotan yen urun Mas enggal-enggal ngencangi tekan omah mangke kula omahi. Topil wong legan golek momongan Asik. niki blonjo Ayo, napa Mas. Mbak Yu badhe pindahan. Ampun gelo Mas, sampeyan ampun kucinggo kula rondo anyaran ditinggal lunga. Ayo Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting. ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting Josumalang yo ben rondo dijamin kempling. Oke, rondo
Rondo Kempling sudah kami sajikan.